cakar sik mataku iki lagi tangi tuh ya. Tangi dulu. Wis padha tes urung iki ya. Wis tes dulu. Biasa. Yo santu awan iki lho. Tunggu. Iki lagi ngombe susu alias mimik cucu. Susunya campuran pakai susu sementing sehat ya. Ya sayang. Kadang-kadang lek ngombe susu iki nganu lho, mutah. Ini kenapa ya? Kenapa? Piye? Soalnya lambung lah ya paling gak cilik ya lho. Cepet cah ayu iki lho model lho. Deh, nyompros kepane. Nyompros kepane. Heeh. Di nyompros mirip apa ta? Nak kowe wedok ora tak tindik kupinge. Kowe ora tindik Han? Han. Halo Han. Pengen aku iki sensasi tak tindik nanti. Nggih. Bahasanya itu mas lo. Gue kebenaran dunia. Yes. Ini sedina ndak papat, patang semene 60. Papat. Marek tenan anakku, kuwi kaya mbokane. Mbokane iki model-model ini. Ya. Han, Jihan, dicoplok neh Pak, susune Pak. Mesti karo anak ngene di luar. Oh, iya lho rantai-rantaian itu. Ya, nah. Di. Tak ngerem. Ngomong ya. Besok nek di anak iki yo ngene iki. Urip iku sederhana. Ini cukup. Ya. Urip bakal mati. Butak ngono dunya, butak yo tekan ora. Ya, sebenarnya keluarga ini jadi ada mana. Ayo. Rezeki deh sing teko dhewe. Oke sayang. Ini deh. Guyu be ini guyu. Jumbei. Halo kakak Jumbek. Jumbei. Halo kakak Jumbek. Di. Anak galak kok. Nek ngomong ora lucu. Sebenarnya aku mau jelas aja. Besok musuh aku besok anak muda. Yes lur. Yes ini aku tanggalnya anakku. Ya. Selalu lu di like ram bayar lupa. Like, subscribe ram bayar. Yo. Oke. Seduluran selesai. Oke, dadah tangan manis. Dadah lu. Assalamualaikum. Desian pamit ya. Dadah.